sarengan kata-kata maju lancar sembur yen lewat aku kelingan kubuk kae yen tak golaran neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih awan kain Fatmawati oi wit biyen tumekan saiki bubuk kain kobrasito wayang au ngerti geget rino penak ya no. Saiki modele maju lancar iki nganggo kwekok. Iya. Dayane kaprek kok kae. Kaprek mbok dipanjer sedina sewengi kuat. Ndang ku. Lagu-lagu dumateng ngomong rawuh kakung putri kepareng sinambi beksa Ayu Putra Indosuting Audio System Production Putra yen lewat aku kelingan bukae biyen tak golaran neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih awan
panuwun ingkang tanpa piwindan. Gupa Kasmara sampun keparekatur jumbo kalian Cirat Mojo pinanganten sarimbit. Pun Kakang Mahpudri kasurmatan Madulantar campur sari tentunipun tasih pangipur wonten dalem panjenenganipun pemunden kula Bapak Hadi Giyo Ibu Ginah. Mbok pilih ing mriki niki upami nggih Pak. Ingkang gadhe kajat menika jengpun jengkaraken dadi cara dudukan beksa menika pripun? Kira-kira nggih cocok mboten? Mboten. Nun? Oh nggih. Monggo Pak Yanto kepareng nyekardana suwantenipun pakurmatan. Nun? Jeglem. Nggih, mbok pilih mboten wonten beksanipun monggo. Pametri Budaya Dana Suwanten awujud Jumbang Lati monggo kangge pangemut-umut saking Kang Hamugati. Saking Karang Taruna ugi ing mangke monggo. Monggo Pak Gino. Nggih sing niki Pak Dik. Monggo. Pak Dewau nyun lara jonggrang. Nggih monggo, mbok pilih kang badhe dosa monggo. Nggih niki matur suwun Pak MC niki nuwun Pak Mundut Bapak RT 06 nggih Pak Sukino niki pinangka rayinipun sing kathah damel. Nyuwun pajobane urip Mas. Dikancani karo sing tengah ya ora apa-apa. Belas.